Gusti an-namimah wa yanakul kalam bikos diiko ilfisna namimah adu-adu ya iki monggo sing gak ada salah sing misal ra rukun ojo sampai mengadu domba hati-hati temenan karena ini bisa menggugurkan pahala puasa kita untuk ngorong to eman-eman sallallahu ala Nabi Muhammad wis rada tak cepetake soalnya sing penting kepakan iki mangke Mbah perkara aku iki nek ngombe piye keselek piye bareng ngopi terus tak ombe iki piye kok aku nek suntik piye kupingku lara tak kaya obat piye iki pirang-pirang tak bahas mboten. Seperti to ono sing pilek terus ngombe pil iki piye motone pedes dikek tetes moto pripun kan ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kadhibu goro bohong ora oleh goro. Jujur Pak nggih. Tapi nek goro mbek bojo oleh Pak. Tawaki anu iki. Ora urip to Pak, kejujuran mbek bojo. Lho, maksudnya ngeten goro niku goro sae. Contoh aku iki mbok gawe, kaya aku 100.000, bojoku pelit. Rokok ora ditukokno kok. Kasarane. Lah nek wong lanang ora nyimpen 20.000 saka jumlah 100, yo mati ngadeg to Pak. Nggih mboten? Masuk Abah Nur. Kok turu piye tambah jenazah? Jangan ngomong malah tilem iki. Diujuti sallallahu ala Nabi Muhammad. Kira Pak Marno. Oh, ana kopine, Kang. Kopine iki piye ta iki? Pak Marno. Nek ora nyimpen mati ngadeg kira Pak. Kacau. Dalam ayo, metakin baldunan. Pengalaman. Ibu-ibu mangke dicek baldune sedaya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih ana pertanyaan. Seminggu iki mbok gawe terus sedina kayane 500 seminggu awake mek 100.000 tok meniku ya ana kayane pirang-pirang awake bojo wedok mek sithik nggih wonten terus sing wedok niki pripun akhire nilai dompete Mbak dijipok dhewe niki angsal apa mboten angsal Mbak ayo oleh niki lho tetap tidak boleh kata jenengan mong dikai sak rupiah tok kalau jenengan tidak mendapatkan restu dari seorang suami ora oleh buka dompetnya we ora oleh lho yus ngene iku resiko Mbak tapi wong lanang yo sing dolor aca-aca wong kayane seminggu 1 juta wae duit bojone 30.000 ngono njaluk mangan enak apa iki yo ono yo teko wonge yo nak barisan ngarep